Guys. Di Banana food. selancar mana laput ngapain nih? Banana Mbok yang rusak. banana. Saya Kira ono pantai penyu. Ini ono. Oh, itu. Hancur. Hancur. Di jalan ini kita. Iya. Oh, ono nemen. Lah apa jenenge? Kok ono sepeda piye terus ngene mlaku kok sampe olah sini. Ini kan liwat wetan ya. Wis kok nang kono mbok ndung. wedok apa ora gelber tangi. Ngomongi mbok ndung dadangan. Mau tak tahu ndung. Jeneng wong sing disuruh mlekit ngono kae. Jane pinggirane tali. Kayak wajah lain di marah kena kan cara enak wong gitu ya. Obral. Wong pleh ku ndel. Ngono nggo duwe nyewa kamar. Guys, sekarang ngecedak Ada 1 kilo. Enak paling bos. Ya, wis bener-bener diamur. keton. Menurut gue ini. Kemarin ku tak seneng. Pasar ora gelem dijual. Lah, iwak mau sama ini anak nih. Plus sama ini kayu. Iya. Wah, Sanggul dhewe abot bisa nek. sirip mu apa semua wah. Ya bawa Gede. cekek ning jero kebone awake sing prau mau, buntute cek ketok. Enek sak meter kok iki mau. Sak meter lebih. Hah? Yes. Sepeknya pokoknya kena dipangkas di Mas. Mbah? Aduh hangop lho rai. Jantane ya. Kereng.
nanas ya. nanas ini. Nanas kecil. Nanti cukup ya. Ito lang sa balik